meniko tindak ngidul dateng laladan kita Ngayogyakarta. Lagunipun Putri Ngayogyakarta, monggo dateng diajeng Yanti Keparengo pinarak dateng pepanggungan musik. Iya. Wah. Hei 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 hei. Ayo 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 ayo. Awas yo. Wah. Tanpa pepindan awan iki wah dijob dobel. Jadi esok subuh mau munumun wis karo kanca-kanca campur sari Delta Boyolali. Amplope ya tetep loro ning siji tambah siji iki lupiyo sing wis dadine loro. Ning nek mau nganti saiki iku siji tambah siji mung karo tugel. Kok tugel to Mas? Ora genep. Oh. Nah, iki ora patut dirembuk, ora perlu digunung. Bakune awake dhewe wis melu berpartisipasi wono ing acara pergelaran campursari 30 jam 33 menit. Iki dipangarsani karo Kadang Sepuh Cak Dikin. Monggo lagunipun sampun samekta pun aturaken Putri Ngayogyakarta. Sen
Sien tinulodoh.